assalamualaikum, salam sejahtera rahayu. Waalaikumsalam, lek mangsuli terus piye ngono kuwi? Lah ya komplit to, Pak niki. Walaupun sowan ten panggenanipun Pak Haji menika Pak Haji Jatmiko. Nggih, leres. Nggih, tapi kan sedaya ingkang rawuh karyawan, nggih sedaya ingkang nyengkuyung menika lintas dari berbagai macam lini, berbagai macam warna, nggih kepercayaan, nggih agama. Dadine nek salam ya tak kompeliti. Nah, nggih, kuwi jenengane Bhinneka Tunggal Ika ngono kuwi. Lah iya no, kudu ngono berbeda tapi siji. Nggih, luar biasa. Pripun kabaripun? Wah, lek kula sehat walafiat, Mbak. Sing kula pikir malah jenengan bengi ngalor ngidul ngetan bali ngulon lho. Lah nggih. Ning awak rasane piye ngono kuwi, Cak? Nggih nembe niki kok istilahnya napa nggih 2 minggu terakhir kemawon. Nggih awal-awal kan mboten. Lah panjenengan ajeng piye pripun wong liburan ten tanah suci to. Nggih to. Oleh-oleh pundi? Napa? Oleh-oleh kurma napa air napa ngaten? Jangan pengen kula aire pripun. Ayo. Air dam-dam. Jere aja ngolo air dam-dam. Iya. Nggih mugi-mugi doa-doanya terkabul Pak Cahyo, Bu Kesi. Wah, matur nuwun sagedipun timbali lajeng saged sowan wonten mriki. Endi lalatan pundi mriki? Apa tadi? Nek Jambangan. Soalnya mau saka Jumbleng dari aku rada bingung sih. Tadi Jumbleng kene kagut-uget. Iya, tak rewangi mau kan kalau ke kiri ke sini aku ke kanan. Neng Jumbleng kuwi mau. Arep nunut neng Jumbleng. Masyaallah, layak munggah panggung ambune brang-breng. Tapi perjuangan Pak aku neng gone Eka ki neng Jumbleng kuwi mau. Perjuangan piye? Laku ajeng nunut apa? Toyan. Nunut pipis lah apa basa Jawane. Toyan. Ya golek sing jenenge Jumbleng kuwi mau. Lah golek kok kangelan siji mlebu omah ana tulisan transit sinden. Oh berarti duduk kene nggone. Mlebu meneh tulisane transit fans UFC. Lo berarti duduk kene. Tapi ana kamar tak kira kamar. Jebulane dibuka, lah kuwi dadak medun ngisor ngene iki ditutup meneh ngene iki. Lah lagi medun meneh. Mangsaku arep nguyuh wae angele minggone Eka kuwi. Ayo. Iya, terus biasane ning ngarepe kamar mandi nek tulisane 2000 ngono barang dhek. Oh, lah iki sing gawat ra ono 2000-ne, Pak. Apa? Tapi di sebelah itu kan ada embernya kan ning dhuwur kuwi. Lah aku golek tisu. Ya wis tak cupuk tisuku tapi salah. Bulane sampo zing galek separo. Kok ya diopeni sampo zing galek separo lah ya dadi pedes to. Ya kaya ngono kuwi, jenis semedulure ngono kuwi. Yen sowan ning Laladan Sragen jenengan iso silaturahim teng daleme Mbak Eka ini tegese wujud kerukunan sesama bintang tamu. Wah, kok sesama bintang tamu? Sesama sinden ngaten kemawon bintang tamu niku bonus istilahnya nggih. Lek kanggone jenengan bedane sinden kali bintang tamu ya apa, Mbak? Bentenipun namung napa nggih? Sakjan sejatosipun sami, namung menawi bintang tamu niku istilahnya saged membaca penonton, mengenal penonton, sedikit demi sedikit mengenal panggung wayang, ngaten dadosipun nggih mboten namung nyinden kemawon tapi juga napa mengenal membawa suasana setetek-setetek piye carane iso munggah suasanane ngono. Sik teko iso setetek-setetek lho. Sedikit-sedikit merambat gitu loh. Setitik-setitik. Ya. Ya setetek-setetek tak tinju lho ora yo. Alah, ket mau pembahasannya tinju ning ya tenan apa tak bolan baleni lho. Iya. Storine. Aku ning tanah suci arep ibadah malah ndeloki kaya ngono ora. Wis. Info coach. Ucapan atau doa terbaik untuk Bapak Haji Jatmiko dan juga UJS-nya gimana, Mbak? Nggih pandonga kula, nggih pangajeng-ajeng kula katur Bapak Haji Jatmiko menika mugi-mugi dados panglipur manahipun menjadi penghiburan, dadosaken berkah kados napa nggih tambah kesehatan kados wingi uni ngaten kalian untuk Ulfajaya sukses tentu saja yang didoakan juga karyawan-karyawannya bisa setia loyal kepada perusahaan, iso ngembangke perusahaan, iso ngrembaka sukses tambah joyo-joyo. Joyo saklaminyo. Malah menika keluarga besar UJS ingkang kepareng nembe nglampahi proyek wonten Laladan Jambi menika kepareng
mirsani sesarengan utawi nobar wonten mriku kangge jambi saya. Wonten Jambi, wah berarti ini luas sekali ya. Luas menika proyekipun wonten Jambi, wonten Padang, klebet wonten ning rest area Gentol nika waten enten UJS niku sing bangun ning Medi Pak Jatmiko dan kawan-kawan. Biasa, nggih mugi dados panglipur, melu seneng, melu tirakat, melu ndongake perusahaane ben ngrembaka. Nek wis ngrembaka kan maksudnya juga karyawan juga sejahtera. Iya. Ora usah dijowokke, sejahtera. Oke, Bos. Ngaten niku. Nggih, menika wonten salam-salam menika saking Pandari Boyolali wau nyuwun ali-ali langgam ali-ali sampun paring tali asih 400.000 nyuwun Bu Kesi kalian Mbak Elisa. Ya engko gandeng 400 bagi loro ya 200 ya, Bu. Ora masalah nggih. Lah gandeng iki pamundhut sampean suwi lho ora nembang bareng kalih Bu Kesi iki suwi banget. Olah nggih. Nggih ndarek ajeng mangke napa sakniki kula namung menghaturkan kalian wau wonten napa dari Pak Mario dari Klaten juga minta disenggol Mas Arif dari Madiun minta disenggol nggih. Penggemar-penggemar setia matur suwun. Nggih. Lan ugi ingkang banget kula kalih panjenengan ngaturaken panuwun kalian pihak-pihak penanggak wayang mongko mongsanipun kados mekaten lho Mbak. Udan kaya ngene biasane piyayar wayangane mikir-mikir. Lah nggih. Ning alhamdulillah tasih kathah piyai ingkang kersa nggih lan merapat di lokasi ikut nonton ikut mendoakan menika matur sembah nuwun sangat. Dene mboten saged rawuh mboten dados menapa sekarang dengan adanya teknologi saged dipun tonton saking dalemipun piyambak-piyambak. Oke, penonton juga banyak. Menika 4.800 matur sembah nuwun. Sampeyan mantu to ya ngono. Apa? Ya mantu ning YouTube-ku to. Lah ya harus dong. Aku kan subscriber. Waduh. Wis tak nunul lho. Ayo nunul pindho akhire ansap. Jane karepku le nunul ora mung pisan tapi kok mung iso pisan. Iya. Cek, menika ngaturaken menapa? Lah iki niku mawon, mau ali-ali kemawon. Niku mawon kalian Ibu Kesi. Bu Kesi, yo Bu. Oke, monggo Bu. Lumayan lho Bu. 200 nggo tumbas brambang iso ngorong sasi. Ayo, brambang ayo. Brambang peres kuwi ngurus nggih, raup sing lanang ayo ngono kuwi biasane nggih. Ha iki. Nyuwun sewu Pak Dalang, Pak Dalang. Kula niku sampun ngrumangsani sampun sepuh, mbok pun dijajarke kalih Elisa to Pak Dalang, mbok sing enem-enem mawon lho. Mboten sing arani sepuh niku lek nuwun sewu panjenengan pribadi ning menawi teng kamera jenengan kaya saumuran lho Bu Kesi. Kalian Mbak Elisa kaya saumuran. Iya ta. Masih Mbak Elisa niku bintang tamu sinden di era milenial, jenengan lak bintang tamu di era jahiliyah laman niku. Kok ya ora ketegelen jahiliyah ra karo Kang Garwo kok. Ora apa-apa Cahayu, pancen Pak Cahyo Kuntadi kuwi yen neng sampean, bintang tamune sampean iki ning omah ngadi-adi. Rekake ning omah cukur brengos, rambute disemir. Semangat. Beskape anyar lho Pak menika Pak. Ijem nggih. Lek ketemu Mbak Elisa, wah pokoke ning omahe dandan dhisik. Tak kira lek wong wedok tok sing ngarepe ketemu pacare no. Ternyata wong lanang ya ngono lho El. Jujur gak apa-apa aku cerita. Masa beneran kayak gitu? Mboten lah. Istilahnya itu cuman buat ya namanya dalang tuh ya mempersiapkan yang bagus ben nek disyuting ora ketok jenggote, gitu-gitu aja kok. Ora demi Elisa ya Pak ya. Ben ra ketok jenggote, lek ketok jenggote ndak kaya mbek ngono ae. Areng ngelokne wedhus sing mlipir-mlipir ora. Cek, mereka wonten pamundutan Bu. Buat saya nggak menyuruh atau apa, tapi ini ada permintaan dari penggemar menika ajeng dipun pinangkani. Iya. Mari kita bersama-sama berdua nggih. Siap. Monggo, sing sepuh dhisik. Ayo Bu Kesi dhisik. Nggih. Ya Bu. Jeneng kula kelali aja lali ali
Oper Mbak Lisa. Kembali Bu Kesi. Nggih, nderek ndedonga mugi-mugi lumantar tembang ali-ali menika saged damel jampi saya nglipur penggalihipun Bapak Haji Jatmiko. Mugi-mugi enggal sehat Bapak. Amin. Mengke yen Bapak sehat terus saged rezekine tambah kathah lumintu. Sampun kesupen mengke Madangkara Group ditimbali teng Jakarta nggih Bapak. Amin. Yayine teng inggil nika lho. Nggih, mirsani teng inggil. Mirsani wonten kamar inggil. Dada nika dada Bapak. Lah kae. Nika Dada Bapak. Wah, dada Bapak Jatmiko sehat selalu. Niku mbendalu lho, Mbak Elisa le mirsani teng YouTube iki mbendalu niku. Ya, karena itu mengisi hari jadi panglipur kalau nonton wayang tuh nggak kerasa menghabiskan waktu 7 jam, 8 jam gitu tapi hati ini seneng biasanya gitu. Nggih, leres. Nggih. Monggo jenengan, Bu Kesi. Ketok-ketokan Mas Cahya. Mas Larso. Moh sampean no. Iya. Ngati-ati besok apa bakal bali. Terakhir berdua, ya Mbak? Yen bali bejo Terima kasih, matur sembah nuwun. Monggo langgamipun ngangkat gentos Mbak Elisa, ya Mbak. Ngagema ali-aliku pamriye aja lali marang aku. Kula boten melu
Gesi saged pinarak. Saiki Mbak Elisa karo Mbak Eka geduget. Ya, to, men berdiri. Lesung jumengglung sruwimbal dalan. Saka Bapak Haji Jamiko lesung jemblung 2 kali Pak ya. Vokal lagi. Mambengi sik neng Bandung saiki wis tekan kene. Ayo. Bocah ya rande kesel iki hebat luar biasa. Nduk Eka uget-uget. Inggih, wilujeng dalu Biung, Mbak Yulimbo. Wilujeng dalu Cahayu. Yen dalemmu iki kok kene kira-kira pirang kilo, Nduk? Alhamdulillah kula nek saking mriki nggih wonten Dokoro, wah aku wis mangkat awit jam 10:30 mau. Heeh. Teko kene ya lumayan. Ya 10:30 punjul 5 menit 2 menit. Kok bulet sih? Piye to iso ora jelas. 5 menit pun teko kene, 2 menit teko panggung, awet komentar teko panggung lha dalane mblethok-tok ngono ku lho. Aku bingung arep metu ndi. Lah rasa liwat sing aneh-aneh. Lah sampean butuhe kang glundung lha ya teko kene dhewe to asine. Lah rumangsane apa bal? Lah yang bunder kaya ngono apa mediarani bal ya pas to sampean. Yo ora iso, ngene yo ora bal. Apa? Anu bekel. Bisa mendat-mendat ngono ya. Nek bekel kurang anu yo neker. Neker, cilik no kuwi malian. Nggih. Iya. Ketoke sampean karo piyayi kene wis akrab banget ketoke. Nggih, mboten pati Iki ngomongnya ora tau legane. Cari 5 menit tambah 2 menit. Lah 5 menit dia apa wi jenenge ditimbali yo lagi iki yo. Ora lek daerah kene Jambangan yo asring wayangan, Nduk. Nggih, asring mriko sing wonten pundi? Tranggang mriku nggene Pak Kencling nggih wayangan.
Pak sapa? Pak Kencling. Pak Kencling, heeh. Nggih. Nggih. Niki ugi ditenggani bose Soteng Wahyu. Wah. Terus bose Karawitan Rasa Tresna lek suyut kuwi. Oh nggih, lek suyut. Lah ya gur guyang-guyuhe ngejake gak tau lho iki. Ngene kudune awakmu iki mawas diri, anane Radija aja-aja siji kowe laris loro kowe larang. Sopo sing ngomong larang? Kula larang. Larang wis pas nek aku. Lho tegese Lho nyapa pamane Mbak Elisa niki? Piye? Gedhe dhuwur lencir kuning. larang pas. Pas, ya teh. Wis anu Cocok. ngene penak. Nah. Ngerti piyai no Pak Jatmiko ke. Kayak kau geget tok gak sakmono ya. Ben padha kancane tak kei larang nggih tuku gizi ngono. Ya iki sih. Arep piye sir Mardika pakne awakmu kuwi? Ya ditambahi ben dhuwur. Lho, sampean ki ora Sama mensyukuri anugerah. sing ngomong Gusti. stunting mau sapa? Aku dudu stunting, aku singing. Ngerti singing apa ora? Singing iki penyanyi. Ah iya. Bahasa Inggris wi. Singing ki menyanyi. Heeh. Nek singer ngono lagi penyanyi. Lah nek menyanyi gawe nek penyanyine sar nyanyi sapa? Ya bener. Ya kalah aku. Heeh, kene cedhak omahe dadi gleleng dhek iki. Iya to. Aide kudu kalah Mbak Kak Lisa. aku wis sungkem kok iki karo bapak. Kudu sungkem. Sungkem aku. Sungkem ning jumbleng kudu lho. Kudu nyopi Pak jumblenge. Ora kok nun sewu ora kok ngenyek, kok iso kampungmu iso jenenge jumbleng iki sejarahe piye? Kok jenengan nggih gumejeng to, Pak? Jumbleng jenengan ngertos napa mboten to? Artine napa, Pak? Artine lak sapiteng to. Lah ya kok iso jenenge kuwi Lah sebab nggih, apa? nek sagen menika nggen desa kula enten sing nggon ereng-erengan nggen dhuwur. Ah. Lajeng niku kan tangga desa kalih sing ereng-erengan. Nggen kula rada ledokan ngeten mbok menawi terus dijenengke jumbleng ngeten. Nggen ledokan ngeten. Lho dadi ledokan ning jumbleng kuwi ndelala kok ana wong lairan kok bayine uget ngono kuwi. Ngene lho, jumblengi nggon telek ngono lho. Nesu ora ngono terus nesu aku takon kok ya. Enggak, tapi kula bangga lho, telek iki dadi sumber pangan. Iya Ya ta. nandur pari iki nek ra dirabuk nggo telek. Lho sing jenengan dahar menika sego. Mereka nek ora dipupuk nganggo telek, ora mungkin iso tukul ya nan. Mergo saiki ya abuk ya rada angel ya, Pak. Oh, gampang to. Kapok. Wah, ya iki ora. Gampang. Lah yo uget. Takon ro Pak Jatmiko bar duwe kandang pitik. Oh iya. Wah iya lho, Pak Jatmiko kandang pitik ngayung ngenekke telek to. Teleke iso dadi rabuk. Iya. Hidup telek. Telek kok bangga. Sampeyan pinter ngonceki tembung yen asmane Pak Jatmiko, ya jal diterjemahke Jat ki apa, Mi ki apa, Ko ki apa. Ayo. Lah ra iso mulya saiki ya kowe. Ayo, nang. Ayo. Jatmiko. Kok gak omong gak siap belas aku. Wis pokoke bintang tamu kudu siap, Piye, kudu cerdas. piye, Ayo. Oke, 3 suku kata. Jat. Jat. Ayo cepet. Iya, kok iki kajange kaya sewan ejek teko isu-isu lho kok. Lho ngetokne cerdasmu ngono lho. Ayo. Jat, yuk. Jat. Jati dirinipun beliau Pak Jatmiko adalah sebagai pemimpin keluarga lan pemimpin PT Ulfa Jaya sukses. Semoga semakin ngrembaka, sukses jaya selamanya. Jas. Lagi siji aja bangga sik. Dikeploki kaya doro malah. Yo seneng. Lho kuwi tegese apresiasi. Apresiasi. Mergo sampean cerdas cepet kaya ngono kuwi. Nggih akhirnya mau dikeplok. cerdas kok encer ning ndas to. Heeh. Kadang milih teko kuping bareng. Dilani. Jajal pe. Mi. Mi. Ayo, Mi, Nggih. ayo. Mi. Mikir tenan iki iki. Mi gunani tumrap keluarga ageng Bapak Jatmiko lan keluarga ageng wonten ing Jambangan khususipun. Dados dalu menika syukuran PT Ulfa Jaya ora mung kanggo awake dhewe nanging dana rasa kageng keluarga ageng Tugong Jambangan menika. Sing ngeploki mesti tanggamu kabeh kayak mending. Engko lek aku omong keplokno mending ngono kowe mending. Pak Parjan gak usah tepuk tangan. Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Alah. Malah ngiyik. Pak Parjan iki bose niki Tarub, bose diesel, sound system. Ah, ta. Pak Parjan niku piyaine kuplukan ireng niku. Aja njlimur rampung, terakhir ko. Kok Iki tanggung jawabmu kok. kok menika kondang kaloka Pak Jatmiko menika menawi piyai sing dermawan, sugih,
sugih ngilmu, sugih sanak sedulur, mula dalu menika ingkang ngrawuhi PT ulang tahun PT Ulfa sedaya sami rawuh kathah sanget sami ndedonga mugi-mugi PT Ulfa Jaya sukses tansah hayu salaminya sukses selamanya amin. Sik aja bangga sik garwane Pak Jatmiko ki asmane Ibu Hajah Sriyatun Sri menika nggih Bu Hajah Sriyatun Sri artinya nggih menika artinya Bu Hajah Sriyatun menika garwanipun Pak Jatmiko kabeh ngerti cerot kuwi. Sri ki apa, A ki apa, Tun ki apa? Ayo Sri. Sri menika minangka rejeki. Wadah pangan dadi Bu Sri menika dados pedaringanipun Bapak Jatmiko kudu iso nyimpen asile keluarga didadekke sing bermanfaat. Ya apik. A. Aduh. Apa iki omahmu cedhek dhewe ketok nang tanggamu lek iki cerdas. Anggula wentah keluarganipun putranipun dadi putra sing soleh lan soleha. Muga-muga dadi mikul dhuwur mendem jero nerusake perjuangane wong tuwa. Aja gleleng sik terakhir iki angel dhewe Tun. Tun menika priyayi ingkang utun. Utun gemi wong sing sregep utun. Priyayi sing utun wong sing temen gemi setiti lan ngati-ati dadi Bu Sriyatun menika dadi piyayi ingkang soleh dadi Solehah Piyayi putri ya solehah abab korhah mambu dadi piyayi ingkang solehah dados pedaringane keluarga mimpin keluarga mendidik putranipun dadi ibu ingkang amanah. Wah iya urung rampung perusahaan ini sebagai komisaris malah putra putrinipun Pak Jatmiko piyambak ingkang asmanipun Mbak Hajah Ulfa ulang tahun PT Ulfa Jaya sukses diwarai sing mburi ya wis ana. Sumpah aku ya arek kuwi ya kowe nyapa to muni ae kok. Liyane ulang tahun ayo. Ulul. Tenanan keprok kowe kok. Uluh. Dali menika ulang tahun PT Ulfa Jaya sukses nanggap dalang Ki Cahya Kuntadi saka Karanganyar. Bintang tamune Mbak Elisa Orcarus Alaso Mbak Eka ulu. Iki angene Fa menika dados favoritipun putranipun Pak Jatmiko. Dadi Mbak Ulfa menika putra nomor pinten? Ayo. Nomor setunggal. Dadi favorite kudu iso mendidik adik-adike. Dadi contoh. Iya. Kowe kok terus menggelain napas ngene nyapa? Sumpah gak siap aku. Lah mau karo Mbak Elisa wis dikandhakake sing jenenge bintang tamu, apalagi bintang tamu sindan iki ora mung pinter nembang, ning uga pinter merangkai kata-kata supaya jenengan terlihat cerdas di hadapan khalayak ramai. Aku merangkai iso, kata-katane sing angel. Sing angel apane? Kata-katane. Wah iya. Lagi ngene Mbak Elisa karo Mbak Jumbleng ngono. Iya anu Teng. Dadi kene mbeng kono Teng. Sugeng dalu Pak Cahya kula Eko. PT UJS wekdal menika nembe damel rest area teng Padang. Nyun lagu Lewung. Niki nonton live streaming kalian kanca-kanca teng rest area Padang. Matur nuwun. Lewung lak gagrak sragenan to? Nggih sragen saged, Jawa Timuran saged. Lah yo sragen lak yo iso to? Saged. Lah yo ngono protes ora. Lah memane digarap Jawa Timuran yo saged. Lah gandeng iki wilayah Sragen menghormati kasanah budaya Sragen ngaturake sragenan. Iya ya cerot. Yo nyuk. Ulu. Yo diaturake berdua bersama Mbak Elisa. Nggih. Ugi. Lewung, Tadi ada permintaan cewek gaul saking Pak Triyono, terus Pak Sarjono. Aku hafal ya. Kok apal jenenge piye iki? Ngerti wong sing masak kene Mbak Yurbi karo ngadiem aku roh kok. Kowe cenanangan turut pawon ning ngopo ora? Mosok yo rene ora mudeng piyayine. Hei ayu, wah reduk anyar kae. kok ya nganti ngerti nek wi anyar. Anyar. Gak tau roh biasane kudu ireng kaya wong alayat.
Pamben ireng iki langgeng ora mau nglayat ya. Nggih, tapi niku terus lak wong berduka to. Ngono pisan-pisan nggo kruduk ngono abang ijo ngono barang gentinan kok ireng ae. Kayak bandu sing murup ngono kae ya. Nggih. Nika lagune napa Lewung? Lewung. Nggih. Ya, mangga diaturake Mbak Elisa dan juga Mbak Ulu-ulu. Dados, yo. Laguane kanca-kanca wis nyrageni pura. Nggih to, kula mun pitados menawi rencang-rencang Madangkara niku wah klasik nggih oke. Rekreasi oke. Kreasi ya nyuk. Apa Mbak sing gending napa kontemporer? Kreasi lah ya bener Pak Cahyo wis dibenake isih takon. Lah ya kreasi. Rekreasi ki dolan healing. Iya ya. Rekreasi. Jalane seragenan. Oh Pak, sapa jenenge? Mas iki Pak Heru. Pak Heru iki wah jasa menapa-napa digarap kok. Ndek ngajar sinden kancaku wedok ya digarap. Rasane sindenane digarap ya. Arahmu. Oh digarap kok. Nduk tak garape ngene. Anake melu Oh dikek andekan ngene, nggon gendeng iki dikek andekan. Wah ngono-ngono kuwi pokoke. Kok nek wis bar mandek terus disesekne nduk ngono. Lah bar sesek? Nek Irama sesek kowe gak usah nyinden aku wae sing nabuh ngono. Nek bar kuwi wis suwuk terus ngalih. Ngerokok. Yo ngalih gendeng liyane. Oh iya. Ya terima kasih. Kita Pak Heru. Senyum. Gae. Kuwi senyum ngene batine bajindul iki. Kok ora? Ora mripate ora kena diapusi. Yo dinakne. Piye cakepane? Yo ngono. Sabdo. Yo wong loro. Iso bareng apa? Angel lho bareng iki. Bareng 1, 2, 3. Ya ta. Lah wong ngenteni Andani angel bareng iki. So ndisiki yo. Angel to, Mbak? Angel yo, Mbak. 1, 2, 3. Sabtu Aku lagi iki mosok arek mangan aku. ya kan. Mulane ngene angon rasa ben iso bareng. Dedek-dedeke kudu dipadake. Apa? Dedeke. Dedek sapa? Dedek. Gudek, Dedek piadek. dedek piadek. Oh iya, Nah, ngene dedek. ben padha. Oh, sebut nek mlaku. Ra iso. Nah, kaya mentok. Ayo. Iya. Ngenyek lho ngono kuwi jenenge. Ayo. Aku wis mangap-mangap ra sida lah. Ujung ngono iki ngenyek Ayo. aku rumasan. Iya, iya. Nah, ngono lho. Lah malah kayak dimii. S3 iki lho. Sinden 150 cm. Lah iya. Yo, 1, 2, 3. Sabtu pandita ratu. Istirahatmu dadane sisihku. Oke sih mbok dikeki ngono irungmu. Ayo. Ben iso nehi. Ayo. Nggih. Bisa bahasa Indonesia? Saged. Oh, saged. Basa Jawa saged. Sekedhik mawon, Pak. Oh, sekedhik nggih. Asmanipun lengkap sinten jangkep? Nami kula Ayu Ningsih Larasati Hancock. Apa kuwi? Mburi dhewe mengapa? Hancock. Hancock. Nggih. Hancock ini napa? Nama belakang Ibu. Oh, Ibu. Nggih. Ibu namanya Hancock. Nggih. Oh, ya sama seperti saya dengan Bu Kesi. Karena Bu Kesi dari Ngentrong, saya dari Blitar, akhirnya anak saya gelar pamayang Blitrong seperti itu.
Hancock. Kesini tadi sama siapa? Sama bapak dan bule. Bapak bule. Kalau Australia itu punya bahasa sendiri, Pak? Soda. Hah? Kind of. Suro, suwi suro sawal barangnya. Apa itu? Apa? Ya itu kalau di Australia kata-kata dipendekkan. Dipendekkan. Jadi kalau sedikit itu sort of kalau bahasa Inggris, tapi kalau Aussie itu soda. Soda. Iya. Soda gembira. Alambuh ora dong ora. Nah iya nggih. Kemarin rencananya mau wayangan mengundang kami ya ke Australia. Iya. Ya karena ya mohon maaf mungkin nanti di lain kesempatan gitu cari waktu yang kami itu karena itu kalau Agustus itu saya itu jobnya rintip sekali. Ngerti ora rintip ngerti ora rintip. Banyak sekali makanya nggak bisa sowan ke Sydney ya ibu kotanya ya. Waktu itu Adelaide. Hah? Adelaide. Wah berarti menunggu terus Adelaide di sana. Adelaide. Rencananya di Adelaide berapa titik untuk pentas di sana rencananya dulu? Di sana cuma satu. Sekali saja. Iya. Oh, mungkin mau lagi tapi belum ada rencana lagi. Oh gitu. Ada gamelan wayang di sana? Ada gamelan, ada wayang. Oh, yogo ada. Pengrawit. Ada. Ada juga. Ada. Berarti rencananya nggak bawa yogo saya ke sana itu. Ya beberapa. Oh berapa? Oh dipilih. Sing ketoke gampang resulo rasa dijak. Iya gitu. Kira-kira mau nembang apa? Pak Teguh cobi Pak Mang melangkah tenggen gender piye nggih. Mau nembang apa Mbak Ayu? Suara suling boleh? Suara suling. Boleh. Oh, boleh enggak apa-apa. Ya, silahkan. Please ya. Iya, langsung suara suling. Oke, ya engko pas vokal ngerangin kemawon. Ayo coba kaya apa. Monggo. Langsung saking gamelan kendang nggih saged. Suara suling oleh Mrs. Ayu Mrs. Wedoke Mrs. to. Lah apa? Hah? Miss. Lah ya Miss. Belum nikah. Oh Miss oh ya. Aku ora ngerti. Ngerti ku tumis kucing. Monggo coba gambang suling yuk dados dening Mbak Ayu. Oke. Sing song. Okay, please. Ready? Suara suling nyumandang suarane. Tala-tali kapena unine. Oh, yes. Tuan. Hai. Vokal Mbak. Oke. Suara suling nyumandang suarane. Oke, beautiful. Very good. Kapena unine. Oh my God. Applause.
Aplong. Saya, Mbak Lisa jenengan mang berdiri memberi apresiasi. Semoga. Ini luar biasa, jauh-jauh dari Australia datang ke Jambangan sini. Ayo. Iya. Siapa tahu kita nanti satu grup dibawa di Australia kalau Yeah. dia itu Bayen. Ayo. Bentar, Pak Cahyo ini nggak ya? Ingat nggak ya? Ini mamanya itu nonton kita waktu di Wonojirai. Wonogiri. Yes, Oh. di Wonojirai itu waktu aku bilang wayang apa yang paling romantis itu, ingat nggak? Oh iya, Kresna marang kowe. Oh iya. Lah iku karo mamae, lah iki saiki anake sama papae. Iya. Lah ini satu keluarga ini emang seniman kabeh ya. Iya. Iya, pemudek kan nganggo basa Jawa wae dadak sok basa Inggris barang. Jadi lah. kowe ya menyesuaikan diri Oh iya, namanya aja Ayu Ningsih dengan bangga lo nganggo jeneng saiki wong sing Jawa pengen namanya digawe kaya luar negeri ya ta. Kaya Elisa Urcarus Alasemu kaya tenan ya. Apa ngene lo Ayu Ningsih. Elisa Murus. Ayu Ningsih gitu bagus ya. Bapaknya- Seneng kan dikasih nama itu? Senang. Bapaknya namanya siapa? Agus Purwanto. Oh dari Indonesia. Ya. Kalau mama Catherine Hancock. dari Australia. Australia. Siapa namanya? Catherine Hancock. Balenono. Catherine. Tadi Catherine. yang lengkap tadi loh. Catherine Hancock. Oh, Kadrun Antok. Malah Kadron lah. Catherine. Catherine ya, Catherine. T-nya tuh gitu loh. Bayu, udah pernah makan bakpao belum? Pernah. Udah pernah? Ya wes ngalih saiki. Aku ra krasa lho, saking Oh, lagi bakpao. ora kok. iki identik karo nggonmu kowe malah. Sorry ya Kak, ora sadar aku sae. Ora apa-apa kapan iso roh bakpao ngono kuwi Mbak Elisa. Lah ya ora mambu kan? Mambu enggak? Gak mampu, tapi aku krungu kowe maktus ngono lho. Ya rada wis tak ampet-ampet ket wae lah. Ya Mbak Ayu. Ya. Ini di sini akan berapa lama nih? Biasanya mondar-mandir Pak Yoyo. Nah, ini di sini mau berapa lama? Dari kapan sampai kapan ini? Jadi kemarin sudah 2,5 minggu, tapi Oh, oke. besok hari Rebu udah mau pulang. Ya cepet banget. Iya. Rabu udah pulang. Iya, harus Iya. wisuda. Harus wisuda. Iya. Udah selesai berarti Udah. kemarin penelitiannya. Iya. Kemarin penelitian. Oh apa penelitiannya apa? Nulis apa di sana? Tentang sinden. Tentang sinden. Iya. Oh, sudut pandang sebagai jenengan sebagai seorang peneliti, sinden itu bagaimana? Yuk. Sangat menarik, sangat pinter, dan sangat penting untuk budaya Jawa, budaya pewayangan. Oh, bayangan. Ya, dan Mbak Ayu ini juga menghargai sinden-sinden yang punya gender laki-laki. Laki-laki tapi jadi sinden seperti Apri, Mimin Oh, gitu. gitu. Jadi diperhatikan secara khusus juga sama Mbak Ayu. Oh, tapi nun sewu jenengan asli wanita ta, Mbak jenengan? Nggih. Wah, ya, Ya, alhamdulillah. Mesti ora ayo kleru. takon kuwi sih Pak Yoyo. Ayo, Ya. luar biasa. Menyebut nama-nama sinden yang ada di Indonesia juga di tulisan Anda? Gimana? Menyebut nama-nama sinden Indonesia juga? Misalnya siapa gitu disebut enggak? Iya, Misalnya siapa? Ibu Sukesi Rahayu. Disebut juga Bu Desi itu. Iya. Juga disebut enggak itu istrinya Dalang Cahyo Kuntadi? Iya. Iya. Wah, kurang lengkap itu harus dilengkapi. Iya. Iya. Termasuk Mbak Elisa juga tercantum di Iya, situ. iya. Menurut jenengan perbedaannya Bu Sukesi sama Mbak Elisa itu apa perbedaannya? Silakan jawab. Podo karo aku kurang nyocoknya aku dan ayo. Ya. Apa Mbak? Ini kan mbaknya kontemporer. Siapa? Mbak Elisa Kontemporer. kontemporer. Bu Kesi masih klasik, agak klasik ya. Apa? Kolonial. Bukan. Klasiknya. Ya, namun Bu Kesi itu juga pernah mengukir sejarah. Sosok seorang sinden yang pertama berani mendebat seorang dalang itu Bu Kesi dulu. Sebelum ada Mbak Elisa, Mbak Eka itu dia sudah berani dulu sama dalang seperti itu. Itu ditulis juga di sana. Bukan selengkap itu, nggak selengkap itu, tapi ya tentang seperti itu. Oh, seperti itu. Paham kan seperti itu? Iya kayak entut mulek kayak omongan. Ya Mbak Ayu ini sebenarnya tidak
dari lahir udah deket sama gamelan atau gimana? Iya, sebelum lahir. Sebelum lahir, iya. pas di mes Iya, meteng wis karena tahu gamelan. ibu ayah Ibu meteng. main bonang. Oh, ayah Iya, main bonang. iya, Kalau jadi- ibu sukanya juga main karawitan. Iya. Apa kalau ibu? Ibu ya bonang barong. Oh, berarti romantis ya? Iya, iya. Oh, jadi ketika Mbak Ayu itu di dalam kandungan sudah mendengarkan gamelan. Benar. Sama, saya lebih dahulu dulu. Sebelum dibuat itu sudah itu seperti itu. Luar biasa loh. Terbukti anak saya gelar itu, Mbak. Ketika di kandungan itu kan gerak gitu, keroncal. Ketika mendengarkan gending, dia langsung berhenti. Ketika lahir nangis, wek di setelkan gamelan langsung dia berhenti. Iya. Oh, bisa otomatis itu ya. Seperti itu. bisa. Makanya orang barat itu ada yang menyebutkan bahwa gamelan itu adalah musik surgawi. Seperti itu. Kalau Mbak Ayu paling suka apa? Bonang juga atau yang lain? Dari kecil aku mulai dengan saron, tapi Saron. suka peking. Peking? Kenapa suka peking? Karena cepat. Oh, karena cepat speednya. Wah, Oh, suka aku yang seneng cepat. kusumi ya. Senengannya jawab. Kalau sekarang selain peking apa yang paling sering dipegang? Kalau di tahun yang lalu saya mainnya bonang, Iya. main bonang sama kendang. Kendang juga? Iya, cuma lancaran Oke. tapi. Di sana punya komunitas juga untuk gamelan. Iya, iya. Ada di. Ada paguyuban ya. Ya wes esok berarti mangkat dhewe ra karo kanca-kanca. Nek karo Iya. dalang gitu berarti bisa ngiringin wayang juga. Mungkin. Wah, aku Apa berharap iso kono komplit ngiringi ngono. sihir tanpa waton. Oke, Mbak Ayu makasih. Kalau ini Iya. boleh satu lagu lagi atau ini kasih apa yang suka gitu lagunya. Ngendang boleh. Oke. Malu. Nyanyi aja yuk. Apa? Apa yang suka? Apa Bengawan Solo? Nggak hafal. Oh ya, apa yang hafal? Feeling of love. Feeling of love. Ducak ding. Nah, kalau pengawasan sama Mbak. Oke, Bengawan Solo ya sama aku. Oke. Kawan Solo, oke. Didampingi Mbak Lisa. Ayo coba ya, apa mumpung ketemu ya. Iya. Ya, kita kemarin bikin keroncong. Ya. Ayo, kasih. Bengawan. Kamu coba. Bengawan. Nah, betul. Ya, betul. Bengawan Solo. Bengawan Solo. Ayo. Ya, Mbak. Tarik. Bengawan Solo. Oke. Dari dulu jadi perhatian musim kemarau asmara airmu di musim hujan air meluas sampai jauh
Tepuk tangan yang meriah. Terima kasih banget ya. Makasih kembali. Momen berharga. Ya. Oke. Terima kasih. Jangan kapok buat. Terima kasih lho Yai Australia iso mlebu ning Kunta di channel. Oke. Mbak Elisa, sampeyan Ya. pinarak sik ning kono. Ya. Iki ana pamundhut sing jenengan sing kudu nembang. Ya kuwi pamundhut saking Bapak Haji Jatmiko. Nah, ngersakaken nenggih sambung wanci dalu. Oke, nggih. Nah, menika pun ate jenengan. Napa kalih sinden-sinden? Piyambak riyen jenengan mau sore kan durung nembang dhewe. Oh, maksud sih. Nggih, sosoke penggemar jenengan Mbak Elisa belum Oke. nembang sendiri ngono kuwi kok. Kula ini menampung aspirasi penggemar dari Elisa Orcarus. Oke, siap. Buat khusus penggemar yang masih nonton di rumah matur suwun. Selamat pagi, pokoknya sehat kabeh. Apa sing dikarepke, sing didongake iso kasempadan. Amin. Nggih. Niki bawanipun kula ngepek nggih. Ora apal-apal aku. Heeh, ora apa-apa. Ngepek. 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 Sun ingkang angger Sugeng Injing taksih monitor Kunta di channel. Mugi sedaya kru madangkara sehat selalu. Request Lintang Asmara saking Pak Marsono Pule Pilang Kenceng. Iki, mara sepuh Pak Gapuk. Wah, ya nggih. Trandene maksa Nimas uga nanggapi Sugeng dalu Mas Petro, kula Martono, tim toko Alfarid nyuwun lagu. Nggih, matur nuwun. Siap. lagu napa? Namung niku naon? Nggih, niki wau lagune anu, Mbak, Perahu Layar. Oh. Kula lek mboten kula pinangkani mboten kula waca pisan lagune. Nggih. Ayo ta sambung rasa nanging wanci dalu Sugeng dalu Pak Dalang, nderek pungon mugi lancar ngantos tancep kayon. Salam kagem Caksi Lover Sragen saking Pak Maris Sugiono. dan ana ingkang rupeta nyuntak tresno nadyan mung srana piranti Masuk, Mbak. gambarmu uga
mengi tanggapan sapa? Mbak Elisa kuwi. Mesti ya duwite mlumpuk pirang-pirang kuwi. Ha iya. Rabine sok kapan? Sok kapan kamu? Sik suwi to Mbak sampean? Napa? Sik suwi le nikah. Apa? Ya enggak tahu. Menurut kehendak sing kawe urip. Tak kandhani Mbak Luna Maya ki sing Napa? artis viral. Mulai sekarang sudah berani menunjukkan bahwa ini pasangan saya. Nanti akan ada saatnya. Orang sah kayak susu selalu pengen nyumbang popis. Saat lagi adan. Mendah bayang yang bersita urip lan ketika Mbak Lisa, ayo dimatke Mbak. Mesem aja keri sayu. sing gede banget kang mas kepucenku senang hatiku sambungku wong wajib dalu rupeta saremu kaluan garbamu gang mas kang iting saking urip lestarine api piratine dan ana enggang yaruwe yang mengakibate aku membayangke Awas. Oh. ramu enggang iku iki dipancar ngilingi bocah apa tenan sita mendah boyo urip lan ngandika pasti bakal terlahir putri Sulistya kan bisa nyuara Sampun Mas Luar Takong, biasa. Mas Petro, Mas Mbak. Kaleng. Ini kan saged istirahat rumiyin. Wong aku ki sinden-sinden do tampil nang YouTube lepas prei ngono ya mengamati oleh ciri khas Mbak Lisa ki selalu murah senyum penuh dengan tawa iki mula ya ndadekke sing mirsane iki ya gemes ya campur gregeten. Ha ya ngono kuwi. Ngono ndi ciri khas dhewe-dhewe. Lah Mbak Eka uget-uget ki piye mirsane iki jan iso dikocok perutnya. Ya. Mergo saka kelucuannya. Wong kuwi ora omong apa-apa disawang suwi-suwi kudu guyu kok.
Mbak Eka, halo. Yes. Tes. Walah, tes. Nggih. Halo Pak Yoyo. Halo. Iki lho Mbak, niki enten saking keluarga besar Bapak Haji Jatmiko. Mbok menawi jenengan saged minangkani kanthi dawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak, kula badhe nyuwun lagu Pupuse Nelongso. Saking kula Mas Basuki, adik dari Bapak Haji Jatmiko. Oh nggih, niku lak duet nggih Pak Yoyo. Duet ta niku? Nggih. Wah, kula mboten ngerti malah niku. Nggih. Apa? Lah yo piye ta buane? Menawi duet kalih sinten Pak Yoyo? Enten sing dueti? Oh. Lek pamane kepaksa mboten saged ya diganteni sonten mau lah enten piyai sing ngersakne apa mau. Sampeyan mau cewek gaul apa mau lho? Oh nggih, nggih. Cewek gaul nggih. Cewek gaul, ayo. Sampeyan jumeneng ah. Bintang tamu ndekem ae ora. Yo enek wayahe. Waduh, sok bijaksana teh. Nek ngadeg, Ono wayahe. nek ngadeg terus lak yo jenengan. Nek ngadeg terus lak jenengan. Ora mesti aku yo anu. Loh, aku iki yo pengalaman ning tanah suci iki yo. Wong tahiyat akhir ngene bake beda-beda. Kok beda? Lah Indonesia kan asyhadu alla ilaha illallah asyhadu ngene iki to. Terus nganti tekan salam to. Nang kono ya ana sing asyhadu alla mubeng ini kene. Maksudnya ngenten niku pripun? Enten sing mek diluthok iki ya nek asyhadu alla terus turunan ya nek ya. Oh benten-benten nggih. Benten lah Bhinneka Tunggal Ika ning kono ngono. Nggih, nek kula ngaten. Nek kula ngaten. Apa kok loro iki? Lah iki sing ngegong titip. Oh iya. Cewek gaul Mbak Eka uget-uget kaya apa iki nah rajanya Sragenan lah iki. Terus duwe ciri khas dhewe, duwe joget dhewe. Nggih, niki kula tujahaken sing masak niku kalih sing rewang Mbak Erna kalih Barbie kare Yung Atiem mau. Kuwi ngawut apa bener jenenge? Leres saestu niku sing masak niku sing rewang niku. Sapa ae Mbak? Sapa ae? Mbak Erna, terus lajeng Barbie. Sapa? Mbak Rebi. Barbie. Lajeng Mbah Ngatiem. Wow. Yung Atiem. Yung Atiem, bojone Bagong kuwi malah Ngatiem ora. Sing isa-isa sapa jan? Sing isa-isa. Heeh. Sesuk tak tak delok isih. Kula dereng hafal sing isa-isa. Cewek gaul coba kaya apa dengan ciri khas jati diri seorang Eka uget-uget. Nggih. Monggo diaturaken cecos. Cewek gaul.
sarine kembang melati budale samulia mesti sore rambute ngabang ditato alise sang gandengi saben dina seje gonta ganti pacare ono selawe tewe gaul yen guyu untune kincul saya pantes yang nganggo ngarep sadengkul cewe gaul ngisaran dhuwur kabeh gaul yen lumaku bokonge mantul-mantul sapa wangi sing ora srebutan nyawang bokong yo dandang tumpakane sepeda motor cewek gaul ayune sak kecaman Elok bareng jaipongan wah jan jeblet kaya Didik Nini pelet. ini tawa kono ini pelet kancane grandong nggih nggih apik apik ya tuku Lah kaya wis dibayar karo Pak Jan Miko kon nuku barang ngopo? nah nggih matur nuwun pokoke Ha iya. sing ngomong sapa urung dereng Kanca-kanca Mbak mulane Lisa kula wis kabeh. lah nggih mulane kula urung mulih ki ya kuwi lho Pancen petunge kuwi sampeyan ora mau nyinden, rampung wayangan kon ngusungi debok, ngrubune tratak barang kowe iki. lah nggih mau sik ora kuwi tok Apa nek? nulak udan barang iki kuwi aku sapa Apa carane piye nulak udan? lho nulak udan ya carane sing wah berhasil aku wingi saka Berhasil para Argentina. Ayo. berhasil Berhasil ya. saka etan bali etan Elok. saka kidul bali ngidul Jos. saka ngalor bali ngalor ngulon bali ngulon Elok. sing angeli saka dhuwur Akhirnya deres kuwi. nah nggih Ah, terus iya. Makasih Mbak Eka saged pinarak. matur nuwun Nggih. Wilujeng enjing Mas Yoyo masih siap monitor. Semoga Mas Yoyo dan rombongan selalu sukses, sehat dan lancar rezekinya. Amin. Dari Tarno Tania Jaya. Dari berbagai WA ini yang terbanyak ngersakake Lestari. Ya. Artisnya Madangkarayo ditampilke papat pisan. Mbak Tri Astuti, Mbak Winong, karo Mbak Birgita, karo Mbak Umi Hafifah. Langsung papat ya. Dalam lagunya Lestari. Yo, langsung kemawon, monggo Lestari dados.